wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa yo aktivitasnya mae seperti biasa, tapi dino iki mae alhamdulillah HP mbubak telo pemirsa yo. Engko diweno sing gelem sapa mesti dijual pemirsa. Soale wis wayahe nduduk. Dadi nek ora diduduki mung ndak boleh pemirsa yo. Iki mae saurunge nduduk, iki mau ya mae dipeseni karo pake pemirsa. Awakmu ambek ngarit, aku tak dangir kaya ngono. Dadi iki mang pake mangkat dangir cuma ogak ngarit. Soale yo apa penggaweane iki dindum pemirsa yo. Dadi aku yo muni wong mae gak iso dangir yo pemirsa. Dadi mae ngalahi yo wis aku tak ngarit lah rapopo. Sing penting jagunge kuwi diopeni sing tenanan kaya ngono ya pemirsa. Soale ketoke udane iki ya apik. Engko kena dititik mburine ya pemirsa. Kena didang soale tak kon icir jagung putih sing cethek. Kan soale iki wis matuk ketiga ngono. Jadi alhamdulillah ki mang pake mangkat dangir. Terus iki mae karo Mas Andi. Mae karo Mas Andi, engko Mas Andi bagian tak kon duduk telo. Mae babati karo ngarit, lha engko nek mae wis rampung ya melok duduk nek ora tapi ora pemirsa. Mas Andi nek duduk telo cuwepet. Cuwepete mbuh pemirsa. Soale apa? Dhek mbiyen kulino ngasak. Lah nek jaman saiki kan wis ora enek telo koyo mbiyen. Mbiyen padha nandur ambambanan. Iso mbiyen ngasak iki ngantek didol entuk dhuwit 10.000 15.000 kaya ngono pemirsa. Dadi iki mae milih ngarit ae kanggo sapi karo wedhuse ya pemirsa. Wis cukup sakmene ae rasa dawa-dawa mae arep mangkat ning Tegal. Dadi iki wayahe babati godhong telo sekalian ngarit langsung di iki penapakane tilak kacang pemirsa pakai jagung putih lho kan goeman yo nek ora diopeni sing tenanan dadi mae ngalah ngarit telase cek ana sing didangir pemirsa iki duduke ning kene kayak ini pemirsa yo bontote banyu pemirsa. Babati sik. Ayo. Sik lamur kok. Toko seanggur yang Balik kok. Iya nek kodok pemirsa. Jadi digoreng. belum. Dikek suwike. Yo. Kodok apa lagi? Mbah, Kayak meneng ae dekne. kodok kedombreng. Monyong apa? Lah ngono iki lho pemirsa, wong tani iki senenge nek wis panen. Nek urung panen ya jeri apa? Tenagane gedean pemirsa. Engko kan alum ae. Karek wong kok nggo pakan. Nek babati entuk 1,5 kilo, engko nek bar ya dibabatine. Nek kurang ya pemirsa sithik-sithik. Iki Mas Andi mendudukkan telo. Telone lagi entuk sakmene pemirsa.
gede-gede lho. Tapi mau sitok loro. Ini pedot enak nih. Cek enak kuwi ndi. Untung lemai begur. Caranya kan kok cabut sih. Nek ake malah cilik ya deh. Oh, ada tikus. Terus tikusnya akeh. Ngene kacangnya kayak gini tak cukup. Gak apa-apa engko dikowel digodhog. Dikukus. Eleng nek gak duwe le. Tuku cilik-cilik. Walah pemirsa. Alah tonya. Untuk rono nah, iki kan mungkruk ya, Di. Alhamdulillah. Sitok lah sakmono sak kilo dhewe iki. Sak kilo pemirsa. Sekali. Buntute. Kuwi legi wi, putih. Legi kuwi. Alah. Apa? Tonya ya wis. Ya ora bosok dina putih ya. Ora boleng. Wis ora usah mbok calon adoh, insyaallah ngisor mak wis ben gak lecet. Begur. Loh, temahe mau peruli pemirsa. Wes. Ini wis endi ora ada. Telu. Ini aku gak iku yo. Mulane aku dilek cuwil. Pakmu biasanya nduk ngene ndi. Ketok. Rene. Ketunya iku. Ndi. Lah. Waki pemirsa. Piye? Ngisor enek nih. Alhamdulillah. Rabuke perlu dibuaki ning kene neh. Letone. Aduh. Ndur di. Lho di, ya Allah di sawet di sini biru di karek ngitung di. Sawet le. Ojo mbok idaki ya. Mbok ketepi engko yo ngalah di dudukane. Sawet iki lho. Aku nek iki suweneng mang mae wis bar ngarit suket pemirsa. Wis bar ngarit suket entuk sak-sak terus tak kon nggo mulai Mas Andi. Lah. Antek garing pemirsa rasane.
Kalah panase pol. Lah berhubung iki Mas Andi yo urung teko kene neh ya pemirsa, iki make genti arep ngadahi telo. Soale mang wis babati, sing babati yo mae. Andi bagian duduk pemirsa. Sing ngarit yo mae, dadi Mas Andi duduk karo ngusung. Lah iki saiki mae wis bar ngarit blejet. Ganti ki mae ape ngadahi telone pemirsa yo. Nyuwun dongane pemirsa yo muga-muga telone mae laris manis Tanjung Kimpul ya. Dadine ben ora boleng. Soale ijek anak isih enek antarane pirang hulut ngono pemirsa ya. Sithik-sithik nek watone payu pemirsa. Dadi ben ora bosok kaya ngono ya. Iki mae karo ngenteni Mas Andi tak tinggal ngadahi telo dhisik ya pemirsa. Telone soalnya urung diadahi. Apa pas Mas Andi wis rene urung adan, bi iso brabe. Mak iki mang lapo ae. Wis kok ngene pemirsa ya. Buat pemirsa dibuaki kok ngene. Engko leren make leren nglumpukno. Wis loro gawe pemirsa ya, dadi entuk pakan wedhus juga. Iki karek ngadahi. Iki mak yo ngumpukno pemirsa ngusungi. Soale Mas Andi dibuaki kaya ngene. Loh, iki mang wis tak adahi pemirsa. Telone gede-gede kaya make. Ini dindo kaya brambang pemirsa. Jadi telone kaya brambang, tapi udu bakule pemirsa sing endo yo. Wong jenenge wong gak padha. Enek sing seneng, enek sing ora ngono pemirsa. Dadi yo apik elek iki tetep diwodo. Wis pokoke intine sabar ya pemirsa. Loh, kaya bene wis mulai. Iki telone gede ya pemirsa. Loh, iki sing urung dipoteli make. Nah, iki sing wis panas pemirsa. Berhubung panas banget pemirsa ya dadi iki ngelek. Untuk sementara wis tak tutup sak menehe pemirsa yo engko dilanjut maneh tekan omah. Jadi pemirsa gantian Andi sing nali. Codes di nek nggo peso kuwi yo akeh bele. Cudes nggo kayu. Kowe ora usah kerep dhisik, gawe arang sik. Soalnya nek mbok bacok arit, dalane ombo wak gelis. Gawe merasa kenceng sih arang-arang. Mulai kareknya. Ore kuncine poklek. Kuwi dipaksa digoglek-goglek. Wes. Parakno mundur sih wis akeh jajal. Nah. Nek gak pas ndak iso. Ini nggo ngene bengkel.
Sampai apik ning ademan atik malah manas lah. Pemirsa iki mak mulai laku. Ini soalnya apa tiketnya wis dimulai. Lah engko balik neh mek dong telone ben alum dhisik. Wis kaya ngene iki prabutan. Sing pas oh. Anu sing pas suklekane mang. Iki makan apa muni ya? Terus mati. Oh gak mesti tapi untirane mang lho, mati apa makan? Mati wisan. Wis ora nek mati pas mbok anu ki mang lho cara mono posisi makan apa mati? Iki lho kuncine ngene. Kalau mati mati, cuman terus tak enggak ngene ndene mau makan, cuma tak ngene mau mati wisan. Lah wis mbok benekno neh. Digoglek pemirsa soalnya wis poklek. Jadi ki yo cek beruntung mulie posisine dalam keadaan hancur. Jadi yo ora dionekno ki mang disurung ae tumpaki nanti tekan omah. Wis pemirsa yo tunggu wis ki mang Mas Andi hancur terus pemirsa. Oh langsung ditekek ning dingklek wis dicoplok. Jadi pemirsa cukup sak menawi videone mae nek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Malgini Family. Malgini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak KB terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyak kali. Agung kok banyak segera. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.